Iki ngopo to, Dong? Ngalamun wae wong susah iki ngopo? Pikirnya apa iki? Iya mas, lagi aku ya susah bikin kahanan ngomah loh mas. Lah mikir ke kanan ngomahe lah ngomah ngopo to, Dong? Ayo loh mas tak dudai neng jero omah kene. Ayo. Iki lodong kosong ya, Mbok. Majang nek meja nyapa lho, Dong? Ngene loh mas. Ya kuwi pisane ya kuwi mau, lodonge rong enek isine, iki arep riyo loh mas. Ki yo sijine kuwi anakku kuwi ora tak tukoni klambi anyar loh mas. Wis tenang ae to, rasa susah mikir lodong kosong karo anakmu klambi anyar. Iki aku duit ayo dido. Yo, jiro lupat. Yo. Iki aku mbok kei mas. Iya, kuwi tak kei. Ngono nukokne isen lodong iki karo klambi anyar anakmu lah. Lodong iki engko isen ana karak ae to. Ora usah tukokke roti. Oh iya mas, matur nuwun eno ya. Lah kowe malah nyadi to, Do? Sik mas, enek kono saya ya. Malah arep nyandi bocah e. Tinggal ngritak kene sik. Ya, Wah, iki wis kei duit mas iki. Wis tetep tak kene langenane iki. Wah, iki langenane wis enek kabeh iki komplit iki. Wis langsung ae iki. Ya iki wis genas. Langenane mas kabeh aku saiki duit iki guys. Wong seneng iki mas. Oh iya, iki tae. Wis pokoke wis seneng. Sesuk dikai duit meneh. Wis iya nyes. Banyune isih panas. Wah, wis kita kene mas kono nah seneng iki. Ya mas, iki kelangan namu kabeh keombenen. Yo mas wedange. bela poso nek kene wedan to, Do. Lah wong iki akeh jam 3 lho, setengah 3 kan lho. Ya wis ora apa-apa lho mas, enten ana adzan magrib. Lah wong aku ya wis tak kei duit kok. Ya tak gekne kelangan namu no. Wah, ini susah. Musuh bocah sehat yang ora waras iki.